bareng ngono lho. Ya, Kalian mau foto ke kapal. ora yo. Komplain. Komplain. Ya komplain. Iso nang tengah-tengah ngono lho. Aku Lah, bingung. Lah ngene lho, ndek wingi teko niki daftar langsung wong loro apa gak maksudnya? Daftar, mengkene metu aku daftar langsung. Oh, Metune bareng karo kene. Kon puter balik. kok iso? Maksudnya ora masalah puter balik masalahnya kene ning kantore iku lho kene satpame iki lho. Iya, montor putih kuwi sing ngabari mlebu aku. Oh ya, Ya. Tol dhek kan, tak Mas penuh, arep tak parkir resort tol pisan lho. Oh. Nah, dhek kan mlebu kok iso dibon-bon. Lah apa nganu, apa kono parkir tol ning daftar sih, kan ya iso. Kan parkir tol, terus mantri salah siji rene daftar sih kan. Orang mana? Orang gede aja nggak saya. Oke, Jogja ya. Saya Jogja loh ya. Saya minta Jogja loh ya. Jogja. Oh, siap. Mau njaluk Jogja cara ke Watu tang Solo rering langsung malah balik Solo. Nih satu-satunya di Darimo ya. Tempatnya Surabaya jauh. Malah ujul, pegang 250. Tambah 150. Nopo. Saya nambahin juragan di Magelang toh. Solo 3. Jogja. Pundi? 250. Magelang iki lek Magelangnya ongkos saya mah 2000 punjul. Ah nek kowe wegangi mah rugi to. Arep-arepan nang Gur Solo lho, alah. tak iri-iri man goni. Lah kuwi entuk Magelang ronggo lho, 2000 punjul lho iku dadine ora mangkat tok piye pesokan. Sih mikir-mikir kok. Lah
Jombang, Purwokerto Jogja. Buka inan dandan enak. Oke kawan, itulah ya tentang ngobrol-ngobrol sama sopir di pangkal muatan paketan di Baraka, Jakarta. Semoga berguna untuk sekalian semua. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like, komennya biar channel ini bisa berkembang dan bermanfaat.